lucu pola gitu. Ayo. Weh. Harimau tengah. Bocah itu anggar mengkrok Lele bar Agustus sampai iki lho. Lah kur njaluk gendong. Awake dhewe lho, Gus. nyapa Selama ganong kan cilik SD sampai iki ora tau digendong. Aku tau digendong wiji Sumoroto. Oh, wedi kae. Oh, wedi. Lah kok kowe penak digendong Mbak Nita. lah ya kowe yang jaluk Le. Ijo le pengen aku le. le sampurari Aku masa aku ki njaluk gendong iso. Sing ora iso ki aku dadi cilik. Mergo anggonku ki gedhi. Aku wis gedhi. wong kowe gedhe ya iso Lah iya le. Le ijo le. Sedara-dara ini ben iso ngomong. Grinjingan malah sing gendong. Le ijo le. Apa pengen le? Piye rasane? Rasane penak ra kesel. enak kowe Penak kowe le kene senep le. kowe aja kalah karo kae Lho aku ya iya no. ndang Le, sampune tak gendong. Mo. Ya aku tak njaluk dhewe ya. Aku ora kanu, apa kowe dia gendong, aku sing gendong aku. Gus. Perjanjian ya lho wis. piye perjanjiane piye Cah cilik njaluk gendong wanita. gendong ya Lek awake dhewe wong gedhi, heeh kudune gendong. kudu gendong ya Iya, wong lanang kok ya wong lanang. sik wis menang Nah. Yo. guys Wayangmu yos.
Digendong, ayo. Sedot, Mas. Ini cocok. Ayo, jajan aku. Alah, Bos, oleh nahol. Alah, Dos, oleh nahol wis bopo corona. Gus, awakmu yang ganong 14 tahun loh. Iso apa ora romantis kaya aku ngono kuwi. Romantisnya gayane dhewe ya Dik ya. Alah, Lucu apa ora iki? Wong potongane loro pisan kaya traktor. Ora apa-apa ya Dik. Kaya kono lho delok kaya dam lho. Dam kan ya aku kan pasangan perase gedhi, sing wedok gedhi sing lanang ya gedhi. Lah gedhe nek anu tamasane ngebel numpak perahu ya ngelap. Ya kok perahu lek gedhekne. Wong lek romantis lungguhe penak. Tangane ya nempleke ya penak. Penak apa sing wedok lho ketoke nek ketoke delok ketoke. Nyapa ketoke? Ketoke lho delokan. Ketoke nyapa? Delokan tak gila. Lho, ya ora gila iki terus menikmati. Ya apa iki? Delokan kuwi sing wedok. Lho iya tak Dik lho ya setu. Oh, tandanya karo tabuh gajah kuwi kok. Lho, nyatret to. Tapi kan iki wong sitok setia. Mas Jessica karo desa Nabila KTP Nabila. Lah iki KTP ini jenenge loro lho. Apa? Bella, Terus Awan, Awan. bengi Ahmad Bengkel. amat biasu. Ojo sok ngono to, Mas. Lah, nyapa? Kemarin kene iso bingung to. Nyapa? Lah jenate dakirke bae sik enek to. Lho, iki telung sasi Walah, lunga ning Prancis. Prancis. Iya, Walah. lagi iki mulih ning perapatan jedhes. Lah iya to. Kok iki nyapa nek kono ki? Lho. Angger wedhus. Nang wedhus. Tak tekoni Prancis akeh bangsane Bella. Akeh. Ya nek kono ayu-ayu to, Mas. Yo, romantis ngene iki. Jajah. Jenenge romantis kok ngono. Roti. Nabila kok roti. Nabila roti. Roti Nabila ya Enek tunggal yo roti sisir. Nabila, aku lama tidak bertemu denganmu. Kenapa dirimu seperti gentong? Walaupun kamu wajahmu cantik, badanmu melebar, aku tetap cinta padamu. Oh sayang, aku datang kemari. Woi! Ya. Woi, ngono ku yo ora oleh. Kodok. Satunya woi. Dek Bella. Iya. Oh,
Malah arep pencador. Mas, Bocah ora. nahol iki yo ngono kuwi lho. Malah dipatil. Arep dipatil nilang. Nahol ya. Nah, ini lho. Kuwi kuwi. Predepil ya. Jangan persis aligator. Yo, entar ya langga bela iki. Ora iso. Ini tamu iki Dik. Kok ninggane ngomah. Ini aku benane. Terus itu orang tiga. Sadap, sadap. Lah anu tak dudul malah dudul. Yuk, yuk. Arriba Negara. Ayo, ayo wes. Si kau orang. Ayo, Ngambu apa, Jun? Juga kita ngambu ya. Apa iki? Kuwi lho ya sing jenenge Pak Oger ki ya. Nggih sampun Pak. Iki sampun maya